Aku tak bisa. Ayo musiknya mas, ayo banyak
ra krungu apa kuping-kupinge abuk-abuk. Alah ya. Astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim, Allah, astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Lele, ini jane piye to? Iki jas sekolah jas cilik, tuturan engko wis angel. Sing ulang-ulang mendem ki sapa? Iki jas sekolah cilik, urung cukup umur. Pak, aku ngopi ngene iki arek sing marahi lho, Pak. Aku nek gak dlandonge dhewe sing marahi yo. Ya ora ngombe. Astagfirullahaladzim ya Allah. Lele. Kuwi ngono jamane Pake. Ning saiki Pake wis tobat. Mbok yo aja ditiru sing kelakuan elek gitu Lele. Ora tiru piye to, Pak? Oh, Bapak dinut yo marai penak. Ayo coy, tarik coy. Aku sampai pengen balik ke dunia yang dulu. Rakwin joget. Oh, jebol Pak iki ya konclok. Ngono kan nuturi aku. Wis cilik rong cukup umur. Aja mabuk, aja lang-lang ngombe seberarkohon. Lah kok Pak malah konclok. Lah wong Pak yo pengen joget. Wis, Le, ayo saiki dimarani oleh ngombe. Awakmu tutukno oleh sekolah ben supaya pinter, so ben gede iso dadi tukang krekel. Lah, betul betul. Sange Bapak. Ngono, Pak? Iya. Iya lho, Le. Ayo, Le. Saiki mau buri. Wis, awis diguak botole. Botole guak. Wah, wis. Ayo, budal.